Epi. Epi. Jam. Siap. Wis ya wis tak telepon ya. Sip. Kangen nemen ayang biar iku. Kepengin tak garap arek iku. Iya. Garap apa? Aku langsung ngono, ndak. Lamet. Ketok kan iki klipone. Wis bapak ayang ndek bae. Iya, iya. Bocok yo. Ada apa ni ngomong? Edukasi. Iya. Ojo dulu nana hotel. Iya, ora. Kita ndak lek tutung melakukan ane. Hah? Lal. Mulai apa iki? Tes tes 1 2. Tes tos. Tes o o o. O o ye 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 o. Pinggo lek becak iku aja ugal-ugalan. Lagal. Lagal di gagal. Ya apa pi? Enak sarapane. Wah, jane Mami memang the best. Mari mangan, ngopi terus rokokan. Mantal all up. Eh, mana-mana, ya gue nulis. Pi, eh pi. Jam. Si aja kan, gara-gara iku yes. Tawa, fokus. Apa? Kamera. Lu nya dikai ngono. Ya, jar. Kamu menang, kamu kan yang laku terus menang. Jadi ini baru ngomong. Ya nanti pi ya. Awak selingku. Ada rasa minggir, tak sedeng kok. Ya, maksudnya mari maju. Ya. Ya. Action. Yus. Tak kalongi ya, Yus. Ada orang JP wajah. Ya. Toro. Ya apa? Ngomong. Oh. Enggak jam dewe di apa? Enggak jam apa? Ya apa di apa? Diangkat. Diangkat ae. Pas itu ya, enggak jajan jajan apa sih? Iya. Ngopo pangan ae. Bocah bocah. Iki ae pangan luwe. Wes ya, diangkat bocah bocah. Kulange sih, dikalungi titik ae karo ketoro. Berarti ngadepe nang ndi? Rono ngangkut. Enggak, apa kaya itu sama? Oh iya, iso. Maksudnya ngangkat. Iya, sebenarnya ini, weh. Oh, langsung putar balik. Langsung, apa nunggu balik gak apa? Ya, paham. Oh, diangkat kok gini ya? Iya. Oh iya, weh. Balik berarti enak ya? Iya, ya, mau koyo ini. Moro-moro sak jam, gak enak kan? Jalan. Lah, apa tukang becak itu ya? Eh kok aku nolak kono ya? Nolak kono. Iya tetap kono. Oh iya, keliru. Ambil maju itu ya, apa-apa. Meyah-meyah? Ya, sini. Oke. Lol. Dah. Aku ngomongnya Pak Padun kan lek. Lek, gak apa ya. Gak apa ya. Di Pak Lek, mana ini Pak Lek? Pak Lek. Pak Lek, biru. Up. Bagaimana ya, lah. Jalan sini ya. Sopir ke sini. Eh, ngomong apa tuh teng lali? Ajuan lo kan. Ah. Oh, Pira. Iya, oke wes. Pira. Tak usah, Mbak. Loh, yo sih. Ojo aku bayar, Pira. Heeh. Bunda. Ono wes. Wis kok anu ni kowe. Oke, oke. Yo, Rol. Paling mulai mau. Action. Nah, Pak Lek, piro iki? Oh, gak sampean ndak usah, Pak. Gratis. Loh, ndak popo ta? Ndak popo. Malah ndak enak aku lek ngene, padahal mau wis ado lho, ndak popo.
Aku keliru kamu. Ojo ngono sik. Oh iya. Enggak apa-apa ta. Oh iya iya. Apa penak? Ojo, Mbak. Ojo, Pak De. Ojo bali. Teng nek ngene temen ndak, heeh. Rolling. Action. Action. Lha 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 Yo. Pak, ngamuk ah. Ayo, action.